Lah, sampean kuwi yo nek tak wenehi weruh ki yo, byo. Jan, tak jamin langsung dawa pikire mengko lek critane ki ngene. Yuk. Lah wong iku kuwi lho yuk. Oh, sik yuk. Mbak, mboten mudhun niki ta. Niki awis lho Mbak, nek mboten Malioboro. Halah, niki setunggal mawon nggih mboten ana apa lho Mbak. Napa tigang iki 30.000 langsung pripun? Saestu, mending tumbasan mriki Mbak. Nggih nek sampun mriko niku nggih, nek ditawar nggih nek mentok sampean ujung-ujunge ngalih, niku mboten diawe-awe malih Mbak. Mboten diceluk-celuk kengken tumbas regane sing ditawa pungkase wau. Lho walah, nggih pun. Pripun? Mboten saged mendhet niki ta. Oh, alah nggih. Napa niki becak pripun? Niki becak. Sedasa ewu mawon pun saged ngantos kraton mriku lho, Mbak. Walah nggih. Oh, nggih ben sehat nggih. Lah Mbak ini ki kan lemes to, Mbak niki. Lho, ditumpakne becak mawon pripun? Napa dokar niki? Sedasa tambah sedasa. Dadi kali dosa. Pripun? Nggih reganipun ngoten mawon, Mbak. Oh, mboten. Nggih pun mboten napa. Anu, dipetakne kresek mawon niki. Mengke disai piyambak kreseke. Napa sampun damel minyak sing panas niku lho, Mbak? Oh, sampun. Nggih pun atos-atos, Mbak. Nggih. Lah yo iku mau lho yuk. Tak kandhani ta. Rene. Nek jenenge wong kadung kena loro kuwi yo ibarate kuwi lumrah kan menyang rumah sakit utawa apotek yo. Kan masuk akal lah yo ngono sih yuk. Lah kuwi tambah gak enek sing padha awe-awe belas kuwi renek. Jan ramandi blas diapa-apane. Saiki ibarat tembung yo. Tembung kuwi penting apa ora bagimu yuk? Pikiran enggak? Apa maneh tembung sing apik, sing indah wis. Kaya sajak ngene ku lho yuk. Ya wis pokok intine ngono lah. Kaya sajak ngene iki sing pokoke indah kata-katane ngene ku. Wis ibaratnya ngono. Nah, saiki nek digathukne paribasane yo, ngerti ra bedane sajak sing digawe karo politikus karo sing digawe karo penyair. Ora tak gak? Karo kan? Nah, ibaratnya kuwi yuk. Takane yo. Nek enek wong sing loro teko niki menyang wong politikus malah dibandemi kuwi bagian sing larane. Sampai wong iku ku iso ngrasakne loro sing tenanan. Tapi yo ora mari-mari yo. Pol-polane yo mari sih, iso sih mari. Tapi iku yo bekas, lorone bekas soalnya kan dibandemi wae mau. Padahal yo wong politikus kuwi lah yo wong pinter-pinter sih yo. Terus yuk iki perbandingannya sing selanjutnya yuk. Nek enek wong sing penyair kuwi pokoknya sing indah-indah ngono lho, kuwi wong loro teko marang penyair kuwi malah bagian sing loro kuwi yuk malah dielus-elus ngono sampai koyok-koyok kuwi dhewe iki ora ngrasakne loro kuwi. Padahal yo larane ku jelas ditetek kok didelok teko meripat mblero-mblero iki mripat buka iki koyo ngene. Lah iki sik enek yo. Jadi ya Allah, gak mari tenanan. Wis pokoke ngono lho ibarate. Nah, terus iki permasalahan iki, pertanyaan ini, terus piye carane tetembungan kuwi iso gare wong kuwi mari tenanan, ora malah etok-etok mari. Apa maneh sing bekas-bekas kuwi. Wis kuwi jajal ae. Wingi ya wis jajal sih teko nyang dokter. Lah kok apa yuk malah disuntik yuk? Kan yo ora mari-mari malah abu gumbut ngono yuk.